kacarita miris ya sing gawe Sang Dursasana. Tupi muat tandang kridanira Sang Werkudara ngebahaken gadanira mobat mabit kaya talining gajah upaya mengsah. Tinggal gelanggang colong playu Sang Dursasana nyaketi lepet kali ingkang winahtan kali cing-cing guling ya kali kelawing. Wiwitnya mangkono Sang Dursasana kabujung dari Sang Werkudara cumemplung jeneng kali cing-cing guling. Woi! Sanjapala Pandhawa yuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambak kongke srukat titih katut larut sebulane wong cilik getih wedi mati Widursasana mentasol kadhe-atiku. Ayo nyemplung yen kowe wani. Kowe biyen tau nyemplung segara. Kowe golek ngelmu. Gore wangi kowe silem meneng segara. Mongso arep nyemplungi kali cing-cing guling kok ora wani. Ayo. Oya anakku. Wah, aja minggat. Ajeng temu ndi sampeyan? Wah, sumbari Dursasana dianggep aku nyemplung kali ora wani. Nak nyemplung segara mang cemplungi. Kali pundi mawon mang cemplungi. Nek perlu kali Ciliwung cemplungi ora apa-apa. Ning niki ampun. Ampun. Sababe apa? Sampeyan kelingan mboten? Pandhawa Kurawa bareng-bareng disik-disikane gawe kali. Rikala semanten Kurawa gawe kali dadi ngene iki kali cing-cing guling. Sing ngrewangi niki sinten? Sing ngrewangi Bagsari Dedemit Baju Barat. Talane Betari Premuni balane Bathara Kala. Pandhawa gawe kali Serayu. Gitu, kali Serayu sampeyan direwangi kali Bathara Ranggana diwani ngurang. Direwangi Batari Ranggini, nggih Batari Urangayu. Dadi kali Serayu niku. Lah, miranipun Gus, kali cing-cing guling niki pun nguntang-untang. Mpun nyumbari nek sampeyan nyemplung enten kali cing-cing guling. Sampeyan bakal ilang kajayan sampeyan. Ngaten? Jalaran kali niki biyen sing ngrewangi gawe iki bangsane lembut. Beda kali Serayu. Sing gawe para satriya direwangi ngetohake jiwa kasatriyan nganti sangka tresnane dewaning kali. Bathara Ranggana kanjen Dewi Aranggini nggih Dewi Urangayu ngrewang-rewangi karo sampeyan. Terus anak sampeyan swarga Antasena nika nggih mboten? Iya lah nggih. Pun mundur mawon nek gelem mentas tandangi, nek ora mentas nggih pun. Aja gagal suarane wong edan. Nggih, mundur.
Hahaha. Jireh to. Ayo saiki sing jireh Dursasana apa Werkudara. Are kowe nyemplung kali cing-cing guling ora wani. Jebolane kowe wong jireh getih. Werkudara kuwi anake wong goblok. Anake wong bodho. Anak-anak ya kaya kowe wong dosa. Werkudara kuwi anake Man Pandhu Tengeng. Werkudara kuwi anake Man Pandhu Tengeng. Ayo, nyatane wedi karo aku. Maju mrene lho. Werkudara anake wong Tengeng, anake wong Tengeng, anake wong Tengeng. Tengeng. Cendol dawet cendol. Cakeme. Kae apa ya, Pak? Cendol dawet cendol das. Lho, aku ki meh gayengke ngono lho. Kae Dursasana madani Werkudara. Lah sing diwadani Prabu Pandhu ra turun sewu kak rada mengleng ngono wae. Oh, iya iya. Rada tengeng. Heeh. Cangkeme lha mulane kuwi. Yo kok dikaki. Werkudara anake wong Tengeng. Werkudara anake wong Tengeng. Anake wong Tengeng. Cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet. Cendol dawet, cendol dawet. Wong edan. Ayo. Werkudara ya anakku. Werkudara anake wong Tengeng, anake Man Pandhu Tengeng. Werkudara anake wong Tengeng, Dursasana anake wong picek. Ayo anake wong picek. Arep apa kowe? Ngrasani wong sing ora enek. Sing eneng bae, ngono. Aja ngampyak awur-awur. Lah kok kowe melu cerewet, joben. Prabu Pandhu yo klebu momong aku. Kuwi piye yo bosku. Ora trimo aku mbok elek-elek. Kowe gelem cendol dawet. Wah, ya rokono. Ayo muni meneh. Mentaso suwek cangkemmu kowe. Ora rasane sing wis ora eneng. Anake lanang bae. Ayo waten ana poyok ana. Arep. Iki kok yo merokok. Ya, ten ana kowe. Wis kok. Nek tak sikorong iki ora kapok. Ayo guyu wae. Biar. Wis supaya men kaya jek lunyut. Wah, ya Allah. Pedut Petro ngising. Dan ngantek sak tromos.
Parat. Ngampura ngawiya tatan kawe mega mendung tumuruning madya pada dadya riris analesi bumi kacarita menika to marane Sarka tukang sateng prau ing kali Cengceng Guling ingkang rikala semar den pejahi Sang Dursasana minangka dadi tumbal tetela iki Sarka dereng rumaos marem raos sing penggalih menawi dereng saged males kelawan Sang Dursasana mila sak solahe Dursasana tansah den waspaosaken kelawan Ki Sarka rikala semana lena panduluning Sang Dursasana saking kali Cengceng Guling kaburu Sang Werkudara kasrimpet kabegal Ki Sarka dawah badhe nyemplung wonten telenging kali Cengceng Guling jinambak rikmane yaiku teksih Dursasana jambak. Ngantek sak mudarmu kowe. Werkudara ora bakal kewani nyemplung kali Cengceng Guling, wani nyemplung mudhar kowe. Ayo. Oya anakku kanjeng atiku. Ah. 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 Werkudara. Werkudara aku njaluk urip. Werkudara. Wis aku trima kalah. Ning aku uripana ya Di. Aku uripana. Wis ngestina puku penaku minangka pakseksane. Ning aku uripana Werkudara aku njaluk urip. Werkudara aku njaluk urip. Yo! Cangkemmu memper wae ora karo kecandak kowe bengok-bengok njaluk urip
kaya ngono ki Senopati apa yo? Yo! Aduh aku njaluk urip Werkudara. Aku njaluk pangapura. Aku trima ngalah yo Di. Aku njaluk urip Werkudara. Yo! Punten. Ampun diuripi. Sakniki mateni Dursasana niku gampang. Goleki jaran sing gedhe-gedhe loro. Nggih. Oke. Sikile Dursasana sing tengen ditalekke jaran sijine sing kiwa. Taleni jaran sijine ngiwa karo nengen. Pecut duar, jedwer juarane mlayu. Wah, sikil Dursasana bakal suwe. Aduh yo. Yo matu. Urung. Bengok-bengok. Supaya ora ketarik. Iya. Ngene. Goleke linggis sing gedhe. Diobong ngantek mengangi. Dilebokke nggon silite Dursasana. Terus mak legendem. Kuwi tenan iki Banyulan kuno yo ngono kuwi. Didudut metu kabeh. Pedian. Aduh mati aku Dursasana. Dursasana mati tenan Dursasana. Kowe mati tenan. Ora mati dirajat apa? Ayo. Dang, nek kaya ngene iki arep apa kowe? Njaluk pangapura nek ra isin. Aduh. Bakal itu ora metu Dursasana. Ora metu modar kok. Arep ngopo? Karek Durmagati nek ije ngono. Moko Durmagati wis kena KPK. Cangkem kuwi lho. Carita rikala semana pambengoke Sang Dursasana kapireng saking pesanggrahan Bulupitu. Sang Prabu Duryudana nyaketi sigur ngrangkul kalingan rayi Sang Werkudara. Adikku Werkudara wis yayi cupetan semene wae. Bratayuda jaya pinangan dirampung dibungkasi dina iki. Wis yen to si Adi bakal njaluk negara terus tak ulungake. Tak ulungake. Mangsa Budhuwa nanging kanthi prajanjen kakangmu Dursasana uripana aja mbok pateni. Werkudara aku njaluk karo kowe ya Di Walasana kakangmu si Dursasana. Kuwi tenan lahir batin. Wis tak serahke ngestuna marang si Adi. Kadangipun kakang Yayi Werkudara iki ana jroning peperangan panguwasa iki sing nyekel Sang Senopati Agung pun kakang ora wenang bakal ambujuki ora wenang pun kakang bakal ngajani kelawan panguwasaning Senopati mbok pateni mbok uripi kuwi sakarepmu pun kakang ora pisan-pisan bakal mambengi mbok uripi ya monggo mbok pateni kuwi ya sakarepmu kuwi wewenangmu Werkudara. Werkudara eling perang suci ngunduh apa ing pakarti. Mestine si Adi isih kelingan. Rikala semana lakon Pandhawa Dadu
lakon Pandhawa Dadu ana salah sawijining putri manut penemune Prabu Duryudana jare putri kuwi klebu isen-isen keraton Indraprastha ya kuwi kudu gelem dadi kukupaning Kurawa terus diserahke Dursasana. Dursasana mbungai. Dene putri mau nganti dijambak rikmane udar gelungane dilukari kembene. Terus nganti mubeng dilukari ora iso udar ora iso entek. Nganti Dursasana wegah dhewe. Lunga saka papan kono nganti putri mau prastya. Ora pati-pati siram jamas, tekse ora kramas. Yen ora kramas gethiye si Dursasana. Lah yen nganti Dursasana kuwi mbok uripi tegese wanita mau sakceke urip duwe utang nadare ora luar. Lan maneh Werkudara kuwi satriya minangka dadi utusane ngadil. Kowe iki utusane Gusti sing gawe urip brasta angkara murka. Siadi ora kena mangura ing Pandulu. Aja nganti kebedhong karo tembung manis. Siadi ra ya eling. Tembung-tembung kuwi mau sejatine lati karo pakarti ku ora nyawiji. Ucape batine kuwi ora padha. Werkudara. Eling-elingen lakon kuwi ya, Ji. Kacarita riwusnya pangandikanira ingkang Raka Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Krut-krut Kang Waja Bimasena. Rikala semana Sang Prabu Duryudana sigra kakipataken dawah tebih. Para murka iki tibaning piwalesku nalika semana aku mbok ece mbok wirang-wirangake ana bali si gala-gala pendhuwar mbok obok arep pateni kowe mukti kowe makan wareg nyandang utuh kowe ancik-ancik bangke ning para Pandhawa iblis lanat yo yo ah! Oh! Yo! Oh! Wah! Wah! Yo! Wah! Yo! Eh! Yo! Ayo! Pati aku Werkudara. Ayo! Ah! Ah! Wah! Aldi aku Werkudaraku njaluk urip Werkudara. Yo! Yo! Yo pati aku. Ah! Hey! Yo! Ah! Wah yo! Wah yo! Yo! Aldi aku. Ah! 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 Yo! Ah! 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 Yo! Yo! Ah! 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 Sinempal-sempal taune Dursasana kanan kering sukune kanan kering suwek cangkeme
pungkasane Sang Dursasana kajojod dadane mancur ludirane kakokop Sang Sena nepe pecah Sang Dursasana. Wah! Aku duwe prastya nalika semana. Aku ora bakal siram jamas yen to durung kramas kethiye Dursasana. Nalika semana nganti aku diwirang-wirangake Dursasana. Mula kang iku Dursasana wis mati ora ketang sithik. Aku njaluk kethiye Dursasana Werkudara. Pak. Wis santekke kabeh. Seranti getih Dursasana mudhar wae. Yo ora ketang sepira. Ora gage aku golekno kethiye Dursasana. Iya Yayi, ndak ora bisa. Luar punagine Mbak Yung. Yo. Iki sih ana getih sing keletane jenggotku tak persik sik. Yen to wis mengko tak usake rambutmu, wis luar punagimu. Kadanipun Kakang Yayi Werkudara nadyan wis luar punagine Mbak Yumu nanging isih ana rasa walasku kelawan si Dursasana. Dene matine mati siya nganti mbok sikara kaya mengkono. Undhuh kowe penggawe karben. Wong murka yen entuk-entukane ya kaya ngono kuwi. Wis pirang-pirang taun tuku ngendhem. Rasa karo si Dursasana kapan aku iso moteng-moteng angge iki Dursasana dina iki iso kelakon wis marem rasane ati.